Halo, monggo sing kagungan karsa Bapak Sugianto saha Ibu Amelia kula aturi rawuh mriki riyin sekedhap mawon. Sak rampunge. Kalian putranipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in murid dunya wadin wassalatu wassalamu anbiya'i wa mursalin wal wonten ngarsanipun para bapak saha para ibu ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun pinisepuh sesepuh ingkang tuwi kabekten. Wonten ngarsanipun para alim saha ulama ingkang kula pundi dawuh pangandikanipun. Wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW, tokoh masyarakat Dusun Sengkri ingkang kula hormati ugi. Monggo sami muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kula lan panjenengan sedaya waget makempal wonten lapangan mriki kanthi wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa-punapa. Haing mriki kula mundi dawuhipun Bapak Sugianto sak keluarga saha Ibu Amelia kinen matur dumateng anggenipun kagungan hajat menika ingkang sepindah angitanaken putranipun nyunahaken putranipun ingkang asma Andika Akil Saputra menika sampun dipun leksanakaken mugi-mugi putra menika andadosna putra lan soleh mugi-mugi manut aturanipun bapa lan ibu manut aturan agami saha negari benjang menawi sampun dewasa dados tepo lan tulodo nusa lan bangsa murakapi panggesanganipun amugi Gusti Allah ngijabahi napa ingkang dados panuwunipun Mas Sugianto saha Ibu Amelia ngaten nggih amugi-mugi menika kala rumiyin sampun kagungan kagungan pangandikan putranipun gerah menika sonek mari le tak tarike anu rukun santoso KBRS kok kali mangli ngoten nggih lah menika sampun dipun leksanani amugi pangandikanipun Mas Sugianto saha Ibu Amelia ampun nandu sukerto menapa-menapa sampun dipun leksanani amugi-mugi Gusti Allah maringi udar luar panjenengan sedaya dados paseksenipun anggenipun ngitanaken putranipun nggih sampun dipun undangaken KBRS saking Kalimangkli ngoten nggih mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi napa ingkang dados panuwunipun Mas Sugianto Ibu Amelia anggenipun ngitanaken putranipun pinaringan wilujeng paringi ayem tentrem badanipun pinaringan lancar kenpun nyambut damel pikantuk rezeki ingkang kalal ingkang agung ingkang barokah napa ingkang dados panuwunipun wageta kalaksanan lan kasembadan tinebihna ing sambikala tinakerna seneng slamet seger kuwarasan sak lami-laminipun anika nyuwun barokah waosan patekah mugi Gusti Allah taala paring barokah napa ingkang dadi panuwunipun Mas Sugianto sak keluarga
ridhoilah wasapati Rasulillah al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo sami ndedonga sesarengan dumateng kula ngaten nggih. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa masallallina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina awal waron dan uli sakabati Rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kandam sakirin, kandam naimin, kandam wabina wa ayu kabi majidah. Ya robbana lakal hamdu kama yang bakal dicalal wa tikal karim sultanik. Allahumma ratinam tabiata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kelahiran kebatinan bakalan pengebadatan ramlan salikan ada. Wa musallimna salimna salim kulubana. Salim maripatana, salim imanana, salim islamana, salim rahmati arhamarrahimin. Allahumma kulhu gondoyono udarono luarono. Kanjeng Nabi maring udar, Gusti Allah maring luar, luar saking kersaning Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma kulhu gondoyono udarono luarono. Kanjeng Nabi maring udar, Gusti Allah maring luar, luar saking kersaning Allah. Allahumma kulhu gondoyono udarono luarono. Kanjeng Nabi maringi udar, Gusti Allah maringi luar, luar saking kersaning Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kawula kepareng semanten matur kawula, mbok bilih wonten kelentang-kelentu nggih kawula matur. Kula nyuwun agunging pangapunten sedaya kemawon kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ati you
Bucangan mengetarian bibrah wajah.